Jawab ting sekali patu komuniko, nyampe lagi cicipan dateng dulu. Jadi, logo kalau mau sakit, lo percaya nangi, rahipun niko. Ipat panca ponteng lentesi pun yang sebiok komuniko tadi. Icari rah tingkan sampun muka kalau warna. Cukup Broto Raras. Orang datak jeneng si Romo, selak yang lelakon ini Broto Raras. Aku pribadi kang ngawuni ngani. Dini jeneng si Romo nawas kumovani gerayanya saku aku mau ibumu loh Broto Raras. Kanjeng. Kutena tegis kula menikut kumawantu ala patu nangi lari ngelampan ngko ingkang sampun kuatraku dateng pati kuo kacang kula mboten pitaya paduka kula aturi nggih sampun sampun pitado sedaya ingkang dados aturipun Broto Raras Raden niku sampun kumawantu badhe ngujak dateng ibu nipun satria ingkang kados menapa mekaten menika Raden kula menika kraosipun dipun sepelekaken dhateng putra paduka menika kula kados boten wonten lajengipun lho Raden ger Prabu Broto Raras saya suwi jeneng sira saya ndodro patra pumus kumolancang seneng siro sikawe perkoro ono yang kasatrian matkoro murage wajo marang asapi Broto Raras magis bagen nampak kacu kulungno tanganiro kamus nyaman para mengisi karwaku semuanya waktu kaya usilang kaman saling dan para dio atung
Durga katelipun ing garwa dhewe Ismaya ati. Desa kasane Bambang. Kelas kacepeng tangan kiring asta kamane Datuk Pilatikas pancen. Langsung tetulung maten di Ismayawati nangi kuwal tekor kosok wangsulipun paduka dawahaken paukuman ingkang kados mekaten tartantung Astagfirullah kang kutung menika tartantu ing menapa patut pegatan putra menapa menika jejering Raden Janaka kang kondang jagoning lanangi jaga satrio kang sedi matampuro nangi nyawit paduka sampun kaliput katos tegel dhateng putra iki kula tampi kanjeng wis broto raras wis cukup pangkon ira matur kang kaya mangkon mangerti tumrape Ismayawati paukuman kang kok tampa ngono turung bobot timbang lawan apa kang dadi tumindakmu kang wis kumawani kundhak nglawan wong atuan dhewe Broto Raras boten saged jenenganipun wong anyaran kok kemayu kaya ngoten jenenganiku gek dukune nang endi kok nganti bendoro kula niku manut kali jenengan wani ngirwake garwa garwane wani ngorbanke anake ya Allah ya Allah lamun to Broto Raras menono ora duweni kaluputan kang ora bakal aku matur Raden Arjuna kene paling tau ku seksine niku kula teh anake Suarak santet kabeh. Yo, aku aja yo aku. Ora cedhok. Kanan koyo ngene. Saya-saya kowe Petruk, saya-saya kowe. Kowe saya-saya. Ora iso to kagareng piye kagareng? Kagareng. Aku kudu nesu. Iya no. Ene su ora nangis su. Kanan aneh-aneh. Buktine niku. Enten das logo ten jabaning pagulingan. Kula sing bersungut. Matane ana sajabane pagulingan. Lho, kok iso? Iki mau kadadean iki mapane ana sajroning pagulingan. Den, jenengan nak sare to. Sare kok iso ngerti? Lho, berarti mu toto turu. Logone mlebu metu. Sing meten teng naga wit putih. Mboten rasa? Napa? Ngerti? Lho, ora mudeng aku. Ora mudeng kok ngertos kula. Paduka mboten ngertos sing ananipun kaji putih. Kula niku tunggu kemit lho. Wah, niki iki gedeg-gedeg cukup. Gedeg.
kom juk apa? Gorene. Turu butuh es gorene. Lan parkom. Sih gorene. Kakak Semar. Den. Nangeling-eling. Niki keterlaluan. Kebangetan. Penghinaan tenan iki. Jenengan wis lali karo garwa garwa paduka. Lali karo anak-anak paduka. Sing jenengan gendong jenengan indet jenengan sanding namung Dewi Ismaya Wati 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 Siwati ngono wae. Wati Siwati. Kami saking menika kula boten nrimakaken perkara niki. Aku ora narimakake. Aku mengantar. Aku garwane aku kan. Apa? Apa? Apa tuh? Ora iso. Raden ingkang bakti raden kula menika saestu boten narimakake. Mangeling-eling iki. Mangeling-eling iki. Mangeling-eling. Mangeling-eling. Sok rejo rejaning jaman. Ampun guyu. Guyu Pak, guyu nggih Pak. Eh apa aja guyu? Sok rejo rejaning jaman gandeng iki ana kanan sing elok. Wis. Tak kene iki tak jenengke. Wayang Wong Sri Wedari. Pagulingan kene awit wis wani goncak marang garwaku wis moe wae. Thank you.
rukunku. Aku yang bisa mencoba kurang.